Astagfirullahaladzim. Wahim dewek, aget dewek. Aduh, kowe Pak Ustaz Sayuti punten. Iya bel-belan karo kula ki wong emang kene, alhamdulillah. Punten ki Pak, Bu. Kula ning dhuwur sampeyan ngesor. Sing ning ngesor aja ngersaya. Iya, biasanya kula ku sering dhuwur. Iya, alhamdulillah bengi kiyen ora teka udan ya. Oh, kumpul kabeh. Angine sih, Pak, angine, Pak. Amine, embu teka durung si amin ku. Iya, aduh matur kesuwun kangge para panitia penyelenggara. Kin kiji pengajian ki ana golongan tahling jek ini. Iya, kin ki model anyar kini, Pak. Iya, bakas ngundang Ustaz Hasan Wahyudin ki. Ya pasukan kini kini buri. Wak, wak. No, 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 no. Cewek kan, wak? Beli pirang-pirang batu, deh. Oh. Masih akeh. Masih akeh? Iya, mung be deles ma beli tegawak. Oh. Iya. Gawai siapa sih, wak? Deles ma wis ning nganu suka bumi. Hahaha, ya, wak. Karir yang ma. Wis masih ngelayap baik ini, yang alhamdulillah. Ya, ketemu karo wong Karanganyar. Blok apa, kan, ah? Hah? Oh iya, ditempelakan siapa sih ya? Blok tempel. Alhamdulillah, sing wadone ayu-ayu, sing lanange ganteng-ganteng. Wak, wak. No, no, no. Jare nggawa batur, iki ora sabar wak, bature pengen manek bae wak. Enta temen, kun soka dirubung karang-rang. Ini serpelem. Iya. Adatir yang masih rombongan ki biasa nih gak beli bisa metu ngarep ningguri baik. Wah arep nancak ki wak. Mabur ki wak. Lagi wingi gaya kaya konon maning jagat udan wak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adis temen. Bolongan endi kini cak. Bocang gateni bolongan. Bolongan endi. Sing kanakan kelinci. Ya Allah, mendik inilah kau wingu-wingu. Pasangan marang ning arep beli katon bocah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonge mendik. Ya Allah, ya Robbi. Ro. Lah, ro ana fotone kita. Ya. Aku kusuh pengen kaya Ustaz Hasan Wahyudin. Fotonya kita nih kene. Ruh, aduh lalu ruh. Iki wongi. Ya Allah, kaji. Si mau. Ya Allah, bocah. Endak lagi wingi kesetrum. Kelubukan baik. Ya Allah Bapak Kaji Bo'uk. Alhamdulillah nembe ketemu maning kene. Lebaran dingin, lebaran lagi mau beli ketemu. Lebaran Raya Agung beli ketemu. Iya. Lebarane sakin baik. Beli apa-apa lo. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Iya. Mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diri akan reangi wong modal. Pasti. Ngucapakan kududu hari raya kududu innalillahi ru. Apa kala? Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Iya. Mengucapkan minal aidin. Minal aidin. Yeah. Wal baridin. Wal baridin karo ratmina. Bocah unku. Minal aidin wal faidin. Nah, mohon maaf lahiran ning sasak sewo. Iya, kanggo sira dikeburaken. Bocah ini ya. Yang hitam. Alhamdulillah, selamat Hari Raya Idul Fitri kaya. Iya. Mohon maaf lahir kelawan batin. Bukan yang salah. Iya. Jaluk duite. Bocah kuya.
duit baik. Ya Allah, ketemu maning karo wong anyar, wong disawiri be durung. Ketemu karo wong anyar, wong karang. Karang anyar. Ya karang anyar, anyaran karang anu karange anyar. Iya. Karang anyar yo, karang anyar yo. Iya, anyar karang. Aduh, anu serawat karo salon iki. Anyaran ning karang. Karang ya sirar ngendoblas. Karang anyar. Karang anyar. Lo kebun danas. Oh, danas kebun. Alhamdulillah ya dia. Pasti wong wadone ayu-ayu. Bener. Muriane kandel-kandel. Hai, cocok. Kenang gerigis pati gleler. Jangan kenang gerigis maya pati gleler, Dino. Bocah pokoknya. Eh, mikirnya ke duwe batur yang siapa? RT 14. Junedi. Oh. Wonge. Kayang kursi ra bengene kuning kene kene iki. Kursi naro mobil kesasar. Iya kesasar mah. Muter-muter. Iya sira. Sing sore sing kawit magrib bunyer-bunyer. Iki lagi bagi undangan iki sira. Sing endi? Lagi bagi undangan di kongkon. Oh, ya mending ya wayah kene pada undang-undang ya. Iya arep pada hajatan ning berarti RT juga Dewes durung praga cirane durung kari piramaning masih kari papat. Kari papat wah ya kecil kari papat maru desa Gubang Jaran wis iya lewat desa Sewo wis wis Sukra wis wis Cilandak wis wis lah kari papat maya dupai duit beli di bagir lesku dupai pira satus ya hebat siraku dupai satus kari papat ya Allah hebat kaji sila orang ini yang hebat kaji ya Allah kari siji kari kari siji gini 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 orang si papat ki kok ini apa ini apa ada acara apa bu acara apa ini ya Allah Allah wabah akbar Allah kayak sandiwara dikali ya bener oh iya alhamdulillah iya, alhamdulillah kaji alhamdulillah pasti baik lepak kene iya iya alhamdulillah tiba aja salam anjing lepak konon iya bener matur kesuwun pak sirah mamer kecet kuncungnya tekan sama cilik gini memek. Aduh Mimi asih pegawian nih nemu baru kade siapa Mimi as wong di lah ya wong karang anyar tiru wong kene duwe kaul kosia ora udan iya jagate ngalungi jiwa kaji bau karuat tiru iya alhamdulillah sirak bisa ngelubarakan beliru bisa ngcang angge maksudnya ngelubar napriwe ya mau kak kosia jauh dan anak pengajian ki dikalungi duit karo tu congok mah mung cumari sirak mah gede ya orang melahir yang ngulu baru yang cinek cinek Mimi as cinek tergantung amal perbuatan gak ya Allah ya gila ya Kang RT pada beli Kang RT 14 mah ya gede nih kan orang saya sing cilik ya wis sabar ya sing cilik ya kalem sabar wong mayu priwer iya kau lihat dilubarakan dikit dilubarakan iya kik ya wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh para bapak para ibu kabe nah, baik yang kaya bapak bulan ini ngemban duta wirana yen duta namine kengkenan yang warana wirana pengucap bulan ini minaka wakil pengucapnya ibu aas sekeluarga iya ucap kosia jagate beliudan dan anak ningkene apa acara apa ini? Acara ini mana? Isra Mikraj. Iya, Isra Mikraj di Rajaban. Rajaban. Ya. Rajaban disambung karo roa ya. Musola itu disebut musola. Musola si Rozul
Munir. Oh sian jagate ora udan garapan mungganing panggung. Ya. Garap ngalumi kanji bouk. Oh iya. Karuwatiru. Bener. Alhamdulillah sakine jagate terang. Iya. Dewa ora da utang manusia orang utangna. Ya. Aja nagi ning klasa bantale. Aja nagi ning lurung kang agung. Iya. Aja nagi ning dalan kang tikang tikung. Tikang tikung. Lagian liwat tugal lagil kumetir buntute yang nagaraja. Iya. Wos pedak wos abrit. Iya. Melebet ani kebangtir liwang sur. Iya. Sekar kentar sekar kentir kentar sekar arame kembang ya, kentar kegawaning angin kentir kentir kegawaning banyu ya. Kendiwiring serangnya gumiwang kilen ya. Kembang pudak jajantungan pucuk pudak lukar lubar luar wah ore bibi aas duwi telak apuluan anyi ya Allah bibi aas sirik karo reyang ya. Jurupan sih jiwo. Ah ya wis milik-milikan wong mah. Jurupan gaji. Ah sudah marengit kuno. Iya mas ibu kabeh. Ibu gendam berkaya kepudang. Terus ramarap jaluk nih Bapak Ustaz Sayuti. Iku wong ilo. Ngadek bae. Ini Bapak Ustaz Sayuti. Ya alhamdulillah sehat ya. Alhamdulillah. Bapak Ustaz ramai wunan ya Om. Ibu jenggelendeng bae kayak maling kurang gawan. Iya. Iya. Ya isin rukin mah dudu sandiwara dudu tarling. Masih yang pengajian ngemis. Oh, yo gengsi yo. Oh, kaji tenggol. Yo kita mau ninggang oli puluhan mulane gaya idep. Ya iya kaji medit enake dewek bae. Lumayan kanggo ning dulem. Iya sira rek lisku ari desa dulem undi. Cipa anak desa ni tak. Di Sukra wis, Cilandak wis, Kedung Dawa. Iya. Mengharang anyar wis. Iya. Kari desa dulem. Di desa dulem ku. Ya kita kepikiran ki. Apa sih? Ya dulem marawan ru. Anak buaya ne. Laka. Dulem. Laka. Ake bocah pakir miskin ne. Ake bocah yatim. Ake bocah yatim kelambine laka sing dawa. Ya lo menas temen nih kan ya bocah. Cendek kabeh pada katisen lu. Ya juga mana? Ayolah lo mana pisan? Wah. Melas, Ji. Aduh, tiruk. Melas, Ji. Yang bu melas, Ru, tak akan beli bisa balik. Maksudnya ngupai santunan. Aduh, ngupai gak mangsa cukupas, siramanama. Aduh. Bakane wong anak pakir miskin yatim piatu, kita nek kudu ngupai. Iya, anu ni mah bocah mah penyayang, bocah mah penyayang. Ayo mana? Aduh. Lo, bahaya lo. Bahaya priwe di sini aku. Bapak Dewan aja mengmana-mana. Mau apa sih? Bahaya. Sila aku beli melasan karo wong anak yatimku. Yatim aku beli siji tiru. Pirang-pirang. Apa maning pirang-pirang? Mung betekang anakku yatimku pada berak, pada joget-jogetan. Jarang melu joget beli itu. Wah, bocah. Priwe. Bakas mana? Sapa enggak di mimpi aci tak? Ah, kabaran. Reyang iku ceritanya aku mau kuning cicungur ki. Cicungur? Ku desa ku mono ku. Anak? Cicungur ku. Anak tak bu? Cicungur? Mana ngidul ku? Cikukur, cicungur. Orangnya putek kuning sebelah kuping. Cikugur. Larang du. Gue kenalan ya. Bocah wadon ya. Benar. Aduh, Ji. Apa sih? Bocah wadon mau kok ngandeg nareyang. Sing bener kok. Waturi. Tiru sih aku tiru. Aja. Masa turi. Tinggalingan. Watiru. Iya. Mene aja sampean ke baturnya Bapak Kaji Book. Iya. Iya, kita kijer rabi nome. Ah. Bocah iki ondre cingkrang. Alah ya. Terus rambutnya dawa. Dawa. Buat saya kok si ayu pisan. Mimi. Arane kasapa kan beli kelingan. Arinda duduk. Iya Arinda. Bener Arinda. Arinda. Adine Tejus. Iya.
kakak ngerti jus iya Arinda. Arinda iya bocah ya potongan dua-dua bener kulurji iya bener demenan yang kono sing pengen kibakane bocah kuen aduh sepia kutuk pirang-pirang duit maksudnya tuku sabunnya punya kutuk rong juta sedina sabun baik ini sampone rong juta waduh merah odole rong juta terus entah kutuk duit melulu silahkan aja sing tinggo sampo apa kutuk sampe under deal ada sembarangan sampe rong juta nanti bener jaman naik aji iya lah bocah aku sih nanti jare mah iya jare minyum kandah nih wis telung wulan nang apa? Wis telung wulan durung menemen ah si bener kok kalian nanyakin barang nih mantep bro ya kaji nih ngerasa beli cepisan loh ya mana-mana nih beli kelingan berarti sering ya? Yempu ya Allah pingan Arinda nih saking ngomongnya beli bener kuning sih ketahui yang ngelang salam mini ngomongnya beli jen jaluk apa Arinda nih watiru jaluk tulung di sampai akan ninggang sampai akan ninggang kaji iya tulung nih bengi Selasa jengkongkong teka lamunan kang kaji buuk ora teka kita garak jobrak nggawa polinis iya enggak apa polis tenang paling enggak laka maning kiriman biasanya dikirimi iya anu nih mak betas oten karo si Arinda awas aja parak-parak pun iya kari si Arinda kan baru dewek masih nom iya bisa permainan permainan pinter wih Arinda ku iya bocokan mah celang permainan apa-apa ku no anak helikopter terbang rendah aduh berarti bapak kaji gitu ya rabinom ya aja wara-wara nih Mimi Aji yang gak minat ya ngadiri rajaban mau nih ngomong warahnya nih Mimi Aji nih ku ngadiri rajaban iya padahal mah tujuannya harap nih Arinda wis lawas ya bapak kaji hari bapak kaji ku bisa nih mongkaru Mimi Aji ku priwe sih kali turu bareng blenger sih lah karu Aji tuh mampu balsem memperi mampu balsem iya kau sih kenapa ya uang hari sore lebat balsem pokoknya kurang ku senggul peri matanya gitu loh kau bakat jam rolas gini wis gini mulai gini priwe uape metu uap iya pak tiu dor ya Allah Mimi Aci kan bakat turu bareng kan ngentut baik tinggal jam tiru ibarat jam siji ndut ibarat jam loro dudut ibarat jam telu dudut jam rolas lah repot waya jam rolas kaya wong oprek iya dudut lambune melembung gak ada lo Mimi Aci kuntuteku kelambunnya melembung iya lamu ke murah kodak blung serupanya mah blenger gini lamu gini berarti Mimi Aci ku bapak kaji dua rabino minci guguru ku beli waru ya Allah aja wara-wara lo iya. Mulanya yang kini duit saweran gendak kanggo si Arinda gini ya kanggo Arinda gini lu bisa tangi beda soalnya madawa bakasan si Ramalah kepuluhannya yang mana Arinda kan senang sih mengke lah ketawa orang lagi kemaluan sing mau tah iku sih anak-anak Arinda anak pucuk anak kemprit lo ibu saya gak melesat mentis kan lo mangkat beli tanggung jawab bucok kenapa sih bapak kaji menyong kenapa hari mangkat wara-wara
Waduh, dak kuno, gampang dongoli. Ini aku lagi kandak kau sampean ku. Terus serbong sama buntut. Orang kecil gue miliati. Siapa orang paham-paham lagi kandang menjungkre. Wong loruan karo tiru. Benar, anak. Di, agak. Ayah mau kaget tiru, melu kaget baik. Ajak ayah wong lanta mani sampean iku wak. Kita mah dehem soten ketelak kentut. Aduh. Tiru mau nek ya aduh. Ya Allah. Ninggange mah sampean rumah tangga berpuluh-puluh tahun ku. Kita mah nembe weruh sampean diimpus telung dina kenang mabok kentut. Belum meres ya. Ai. Dan ini gak apa sampai lagi kan orang penyakit korongena. Beli korongena ya korongnu. Ingarani korona, korongena. Beli ngerti penyakit zaman sekian kukunarane ku korongena. Korona. Barang sekian mah diganti. Apa? Penyakit antena. Booster. Siwa. Ganti sekian ku anak penyakit antena. Anak nampan ku tambahnya ku ngelak booster. Iya. Nah, kita lebih ngeruh mana penyakit makonon. Ya los, pokok sudah pengen booster hampir cekas los. Aduh, mudah mentah. Aduh, mana ya? Ada apa sayang? Aja disayangi baik kayak kita nih manuk. Oh, beli disayang. Siapa Rabinome mau kan? Ada karo tiru kah? Arinda. Arinda karo adine ku sepit. Golongane inuman. Iya, duwe ponakan Sisri. Duh, bocah ya. Dadi ninggange mah paingan sampean bakal turu miring bae. Iya, sirana mah supek hari itu. Supek apa sih? Sirana gede kaya slender. Lagi kan mah kita kelangan lagi awit sore turu barang waya bengi hilang beli urup pas emang ngeplug gue tibak anjing long anurang bareng karo tikus tuh. Kang iwe sampean ku ninggange rabi semene gede nek rabi dilek siji gawaran tok masih pengen wayuan bae ninggange ku sampean ku yang betemen ninggang ngaber ribu aih aduh lah di Jakarta kayak kita nih batur iya ya ampun kita ku. Ji. Enyong ki. Wong gelok enyong. Uji gugur nyong mah. Iya. Aduh aja kaken. Cilanda. Arti kono. Wong sing gugurku. Dekara sampe yang kurang bisa mene gede ini masih pengen wayuan baik. Arep milih singkai yang apa sih indane ku, si arindane ku bisa apa baik, ah? Bisa helikopter terbang rendah. Arinda marilah lu, marilah berdua kita berngomong ria. Kemarin nafsu terus Indonesia baik. Biang tiru. Diam, jangan wastem. Macem-macem. Apa sih kan huruf apa? Jangan macem-macem. Macem-macem kepada Owe. Biang kayak Cina, Owe. Kita siapa? Karena kita Indonesia kah? Ya kita baik. Bro, dia bilangnya tuh kepada lu ku ngomong apa? Ngomongnya ku aja wara-wara nih Mimi Aci. Cisirah nih diomong ija wara-wara. Aja wara-wara. Aja wara-wara. Kita dewa doninci gugur. Kita ku jewis pirang-pirang. Aduh. Alasan majin wong ci gugur ku durung men telung. Aduh. Aja wara-wara ya Mia. Aja wara-wara bapak Aji. Alaylah no tiru. Sirane ku kitane ora uli wara-wara. Aja wara-wara. Kelingan kenang apa nih jeru kita ngrokok nang kene karo sirahku. Ono permainane. Permainane iki jebak wong cigugur mah enak. Aduh, tiru. Di antarane segolok-golok permainane. Ana lele ngoset. Lele ngoset. Iya. Petek apa kan? Petek boyong. Petek boyong. Petek boyong dhewe. Ora kok. Warung
Mimia cici kaya ketebu. Aduh, rara nih ngati. Aduh, tiru. Ketebu ke sewot. Ngarani kita kaya ketebu gedang. Aci kaya ketebu. Aduh, tiru ditambahi pisan. Aduh. Ada wara-wara bapak aja. Aduh, tiru. Diem. Ya. Duduk. Ya. Saya mau marah-marah. Oh, iya. Kemarin nafsu langsung muncul berun Jakarta. Orang bisa ngomong Jawa dan nafsu. Terus ngati si Baer. Untung keliwat. Mene ditarik. Bokat potel. Aja lebah madroi. Si madroi lebah kunku. Genai madroi. Ternyata. Indonesia ya beli. Iya bisa. Wong wadon bakal nafsu lang. Benar. Ternyata Anda ku. Anda ta weteng rangi. Ya. Indonesia ku baru beli ngarani sampean ku Anda bakal nafsu mah. Oh, Anda berarti sampean dingklik. Ya. Kok dingin ke bocah pri wis kita tukar aja dingklik. Ya mbu aja ning Anda pokok kepleset. Sampean ku. Nah. Ninggange mah ya Kang. Iya bener. Karo kita ku ngarani ne sing doyan ngentut lah. Ah bener. Bocah kita di kancah kok mau kayak dar. Kita kira abine sampean Kang. Engkau di kira karabi yang tak. Ji. Yang ku gampang lupa ingatan karabi dewek. Lah. Oh iya si Raji. Iya. Ampun ya. Karabi dewek beli kalinga. Ampun ya ampun. Kita sing ampun mah. Dua laki sampean ku ampun. Iya bener. Kok si pinter payong rasane wong wadon. Beli pinter mah. Rabi Reang mah. Beli bisa petek boyong. Beli bisa lele ngosen. Kayak gedebo gedang. Aduh. Ya ila lo. Engkau baik hari sing aran ketebo gedang kumbleger baik konon. Ayak ngejejer. Ya mah konon. Ari leleng ngoset ku lego. Ya karena siraka lagi kita korup jamu nih kak leleng ngoset. Siraka korup jamu kak. Sampai yang ninggangnya masih di warahine ku otaknya korup dianjingakan. Salah tiru. Orang ditengeri. Duh bapak kaji mo. Siraka digawe gelas rorokin gua kang kaji ro. Iya. Yang kato kuku bima karo cari rapet cun. Cari rapet ya ku dinung bapak kaji. Dinung kita kuku bima dinung sirak. Sirak anak lubukan bayar yang meneng baik. Korup kana. Nigangnya makanya kita kepengen pengen kari sampean gue ketelak kuku bima. Iya kita kecakari baeng sirak. Reange boro-boro sado, set meneng baik. Gara-gara tiru jamu salah. Aja maning-maning wong kene, bakasan gawe jamu wong lanang dicirini. Dicirini. Ulane gak ciri yang masakin menak Jakarta Bandung. Apa sih? Jamu Jakban. Jakarta Bandung gak bakas mati. Apa maning siru jamu apa maning si Jakarta Bandung kuro? Ya sekalian sing ngadoh. Mau nemaku nu bapak kaji ku arep tak inungi abasen. Oh bener. Ci, obat cuket ru. Bocah edan ku. Kita menang bae orang-orang nyana abasel obat cuket. Abasel mas nyemprot singgal gelis mati. Bocah edan. Ya sampeane maning ya bae nurut bae kok kena abasel. Bokatan merek anyar. Kang. Katanya kesini mau ke pengajian. Ternyata lagi jengat di sini sampeanku. Ya, tadi mama agrib dari sana ku arep ngaji di sini karo Kang Ustaz Sayuti. Ai sampean ana ning kene ngomongnya arepan mang tigor dulem-dul. Ya kesasar bagilis. Oh kesasar. Tiru si kuno. Terus si lagi apa sih, Ruk? Bagilis, gulaku. Bakal desakin ku orang lawan lewati dulem. Gini, rongok kena tiru. Bung cuma rangki di sangoni kari satu sewu. Oh, rongok kena ku. Orang dari bapak kaji ku jake aja satu sewu, ma. Ya kan sun kari papat. Kari lis papat. Mendi-mendi sun kari papat ku. Ning Singapura. Alah. Kali ini Taiwan. Alah. Kali ini Arab. Arab. Hongkong. Hongkong. Kari satu sewu, duitnya. Sing papat beli ketemu ku. Beli ketemu. Taiwan, bagus ini sing Arab, Hongkong, Taiwan.
ya aku nebel sampe ane aduh-aduh orang kari siji ning dulem siapa? Ya aku sih ngonore cingkrang pasangnya pepengin ning kana ngerti beli anu dulem artinya apa kudu? Ora weru yakin bakal dulemku singkatan kudu nang singkatannya apa? Disendul gelem aduh oh, arane ku dulem dulem-dulem iki hari pokok kita mata buah iki mengkenen bapak kaji pripun senok kaji bagian tam omong diundang nang kan gareng pasare arep ngadiri bapas Ustaz Sayuti karo Mimi Aas sing omahe maru ngomong emang konon aji siram aja mangkate bebengian bae kok mampir ning omah Ibu Aas reang jarep karo tiru singawitawan singawitawan mangkate mas setengah papat ya pantes ngotokna wurung juta kuno ih kini mengenen arep nyumbang masjid kuno wurung juta ku beli kini mengenen gini mi priwen bapak Ustaz anu bapak Kyai Haji Wahyudin itu istekah ini wistaka nang iki nek. Ninggange mah ya. Endi sih? Apa Pak Kaji Ustaz Wahyudin eta? Endi? Ayo pada kita nonton Bapak Kyai Haji siapa kana? Hasan Wahyudin. Lah, iya lho. Di loro, Bro. Kita nih durung ketemu le bandi Pak Ustaz Eko. Iko kok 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 kok. Wis meneh ta. Wis meneh wis. Eh, nyetrum, nyetrum. Bocah koslet konek iki. Bandi sih. Kayak kita ning ulah dijek angceng king. Wong ulah diku delang-deleng parkir dikit. Kin parkir ora sadar, sedo sadar. Ya iya mah kau sadar sik. Ayamku ketemu ulah-ulah jare dirune pajak mana? Ya kita niku konon beli kok. Ngarah bae bocah. Bakal selawas ya. Iya, ngundang kerawanan. Kerawanan priwen, ora mau kena Kang. Wong uripku bak arep niat berbuat baik. Sampean kan arep ngadiri pengajian. Iya. Ora ya, ning kene. Sing umay niat bener ku Kang. Aja digawe beli bener, anak uang ning dule mampir. Priwen sih penyayang orang. Penyayang gak anak genai penyayang gak Kang bakasan yang lebak pun manigang sama duduk genai anak yatim make ya beli iya. Wong jompo pirang-pirang apa maning kanggo masjid pake barokai jare wong bahasa Indonesia mah jangan takut rezekimu hilang kalau untuk berbuat baik bagus daripada tukaran baik bakal wong tukaran baik tolinya dilek buta ini oh buta deh anak astagfirullah apa sari ayah anak buta sila kaya sandiwara bae ru ana butane. Buta darma sik. Kita manis tarlinge ka butane ya, Kang. Eh wong riyang ta kono. Eh lah nyapa nang kono. Siapa sih, Kang? Kang Sari. Lah lho, buta kono. Lah lho, cilik ning kene maru. Eh bagian buta kan anake uwong ngono. Oh, ya aku udah asline gak uwong ning antiru. Dari rumah uwong tinum. Eh, ya wis Kang, ora kena. Engko kita jentul padang rongokaken ceramai Pak Ustad Hasan Wahyudin. Iya iya. Ro kena. Ambil yang baik jarek seniki seniki Kang. Bener. Seni itu adalah tuntunan. Tuntunan. Ambil yang baik dan campakan yang buruknya. Bener. Sing edan-edane mah jadi met kini bu Pak iya, ya. Iya iya. Dimeti sing bener-bener baik. Sing edan ku. Hah? Sing edane. Sampean. Bener sih aku. Kayak kita sing bener. Iya sih. Yang aku ngalami kunul diwarai genang Bapak Kyai Wahyudin ku. Apa sih? Kita cuk, kita cuk ke langgar ya. Iya langgar. Wonge pirang-pirang ku. Wong Islam kabeh kuno. Ai, sirane wong tajuk, mual wong Kristen mancing-mancing ngono. Ya wong Islam kabeh tiru. Tiru. Ih, ngakal-ngakal bocah iki. Mana yuk nang sawah yuk. Los bebesaken. Bapak Kyai Wahyudin pernah warai riang. Priwe. Eh kabeh bae dereng kena wong. Iya. Sing bagus gawan. Bener. Sing blesak tundan. Lah, terus alami. Sirang alami. Krungu sing blesak tundan, sing iya. Bagus gawan. Iya. Rantos ngaji. Iya. Betul aras bagus tegawa. Ah. Oh, berarti sirang makunu pas maune ngantuk. Iya. Gun ku tiru. Ambil yang baik, campakan yang buruk, kupau kak meten sing bagus, buangan sing blesak soten, iku perbuatan kungku. Perbuatan. Perbuatannya uang duduk sendal sing digawakku. Iya. Sudah mengantuk baik. Arane gawang takwa, ro. Iya. Anak barang ledak digawak.
ampun. Tadi kini priwen wis. Ya. Kin makang ayo pada nonton ceramahe Pak Ustadz Hasan Wahyudin. Kita wong sing tidak mengerti agama, betapa benarnya agama, Al-Qur'an isine apa. Kita wong bodoh kudung krokna wong sing bisa, Kang. Aja wis karuan kita ne bodoh bling rokon apa-apa. Ngerti koneku. Wong Islam gak ana sing blagaku siji. Siapa, Ruk? Di masjid kan buang pirang-pirang. Lah terus? Di jero masjid. Iya. Orang-orang sudah uang dewe kan blago di ngarep. Betul ngarep? Petelas pentelus ya. Ah, anak pentelas pentelus? Iya, di ngarep dewe kan batur di guriku di ngarep. Oh, sirat durung weruru. Durung. Unku sing metu di ngarep arane imam. Lah. Kutu. Siapa? Kutu imam. Ci. Imam mah lagi tegang tangsit. Ning syukur angono. La ilaha illallah sitiru. Ning ngarep dhewe kon. Iya metu ning ngarep kabeh ning nguri. Toli Allahu Akbar kun ku arane imam tiru. Tutu imam tutu. Idi. Iku siapa? Imam malah kita kang pangsit. La ilaha illallah. Iku ni siapa sih ning ngarep arane? Uwong. Ya uwong ku arane juluk de kali sambil sembayang sih. Ya wong jelasaken, sing metu, Kang. Wong sing metu dhewek metune ning arep mimpin wong salat ning nguri iku arane imam. Imam. Sira sing baris pirang-pirang manusa ning nggurine imam arane makmum. Sini nguri arane makmum. Makmum. Kudu sini nguri kuriang. Oh, iya, Bli. Yen ki ngajak tukar ayu-ayukan. Iya bagian sira, bagian si aci, bagian riang, bakas barisan guri ki arane makmum. Oh, iya ana tiru ana wong RT ana sapa ana. Nyelang setrum yuk. Nang apa sih? Setrume tiruku. Yakin mah anakan deleg, anakan kocolan. Deleh yo ngene. Mimian sia juga. Wis ya. Sedanten mawon. Wong di sini Kang Desa Pakang Karanganyar ya? Karanganyar blok Kabupaten. Sedanten mawon wong blok Karanganyar. Matur kesuwun sanget, sampun ngundang kula separa kanca. Ki wong bener kabeh ki. Bare-bare promo maning. Promo kuat sing pengen acara ana makene nani maning. Apa non? Iya. Yes. Tekane kumang kita sejen. Ninggange mah. Iya. Ya enggak Pak Ustaz gak ora apa-apa. Pak Ustaz gak ngomong ora apa-apa. Bener. Ya. Kien mah kanggo ngibur masyarakat Karanganyar kabeh. Aja pada ngantuk. Aja pada ngantuk supaya lebih semangat maning kedatangan Pak Ustadz Hasan Wahyudin. Aja ngantuk ya Kang. Rawa kena ceramahe Pak Ustadz Hasan Wahyudin. Kula separakan sanek Kang Kaji Bouk. Kula terus bocah tiru. Iya bocah tiru. Tiruan bocah tiruan. Iya bocah tiru. Maksudnya mah amit mundur ya. Waktu pilih kesawanan kula ki separa kancang ki. Nyuwun anggo pangapunten lan kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisudqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Engkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidz, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Engkang kula hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun.
Bapak Dewan Kang alhamdulillah sampun hadir datang tengah-tengah kula lan panjenengan sami. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara Kang alhamdulillah daluh sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam rangka peringatan perjalanan Rasulullah. Kang lazim disebut kelawan perjalanan Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Adapun Mi'raj ulama masih beda pendapat. Ada yang menyatakan Kanjeng Nabi ya memang Mi'raj adep datang arsane Allah Subhanahu wa taala jisman wa ruhan. Ada juga yang berpendapat Kanjeng Nabi ngadep datang arsan yang Allah Subhanahu wa taala cuma ruhe mawon. Tapi ya sing jelas kula lan panjenengan sami dalu sapuniki kula lan panjenengan sami ngeling-eling perjalanane Kanjeng Nabi sing masjid nuju masjid. Bahwa kehidupan kula lan panjenengan sami baguse perjalanan iku dari kebaikan menuju kebaikan. Lan nalikane kula lan panjenengan sami badhe didadekaken dening Allah Subhanahu wa taala dadi manusa kang bagus. Dadi manusa kang bener inggih punika awal-awale Allah Subhanahu wa taala ndadekaken kula lan panjenengan sami seneng ngaji. Wa may yuridillahu bihi khair yufaqihhu fiddin. Sanalikane Allah Subhanahu wa taala ngepengeni kula lan panjenengan sami dadi manusa kang bagus. Dadi manusa kang bener iku kaligane seneng ngaji. Jam 10 luwi dodok blinding kursi ya beli tangi. Tangi alhamdulillah mbusi saking senenge mbusi nang lak kedodokane maning. Alhamdulillah Lila, tapi sing jelas niki sebuah tanda kula lan panjenengan sami insya Allah benjang dadi manusa kang bagus. Amin ya rabbal alamin. Loh kenapa nalikane kula lan panjenengan sami kenal karo ajaran agama Allah Subhanahu wa taala yakin uripe kula lan panjenengan sami bakal dadi adem, bakal dadi ayem, bakal dadi tentrem. Kenapa? Karena percaya kabeh sing ngatur Gusti Allah sing gawe kula Gusti Allah sing alam gawe alam dunia Gusti Allah sing gawe swarga sing gawe neraka Gusti Allah sing bagi rejeki ya Gusti Allah akhire ya ora sasa ora geger ora ribut oli rejeki ya alhamdulillah beli kebagian BLT ya wis pringin sibo ketutu rejekine nggih boten. Nah, ya tapi nalikane manusa beli kenal karo Allah Subhanahu wa taala, begitu beli kebagian BLT, ya dijobragi kabeh walung. Oh, saking jakowone konko kita mah dudu-dulure dadi ora ulih je kita mah. Ya? Lah ya, lah kenapa ya? Karena beli ngandel, beli yakin yen sing bagi rezekiku Gusti Allah. Maksudnya ya Kang, ya bakal wis dadi rezekine mah tinggalen turu kalawange digedhog. Nggih mboten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa iki Jakartune kari ngalap bae ngateken. Lho kenapa? Ya kuwon mah rezeki. Sing dudu rezeki nek marek Kang Kuwu, marek Kang Camat, tekan bupati yang dudu rezeki nek ya langka. Lho ya kenapa? Ya karena sing bagi rezeki niku Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya aja melang, aja watir, aja wadi karena kabe wis diatur dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menusane tinggal kari jalanakan perintah ya Gusti Allah. Engko ga alhamdulillah. Ya tapi jika nganggur bae bagian ditentuakan dengan Gusti Allah hari kita ini orang menggawe mau orang mangan. Benar hari kita ne ora kerja mah ora belanja nggih mboten. Iya lha maksudnya ya Kang awit kapan sampean bisa kerja, awit kapan sampean bisa ngasilaken duit. Begitu jebral lahir di alam dunia wis bisa ngasilaken duit
Halo. Halo. Begitu sampean masih bayi ki wis bisa mola gawe. Dorong. Ana rezeki ini beli. Mangan beli. Oke. Oke, rada gede, umur 5 tahun, 6 tahun, sekolah SD, wis bisa mola gawe durung. Wis oli penghasilan durung. Tapi mangan beli. Ana rezeki ini beli. Oke. Oke, nanjak SMP, SMA, wis bisa menggawe durung. Duwe penghasilan durung. Tapi ana rezekine beli. Mangan beli. Berapa puluh tahun kula lan panjenengan sami ora kerja, ora menggawe, glantang gluntung, tapi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Berarti ketika engkau menyatakan bakal beli menggawe, beli mangan, berapa puluh tahun rezeki dari Allah kalian pungkiri dalam kehidupan. Enggak tahu man kini manusia. Kita ngomongnya bakal beli kerja beli mang. Lah maksudnya aja kayak bakal duduk rezeki nih kerja hamulak malik. Iya kan menggawe ya sing sholat. Iya tapi bakal duduk rezeki nih ya Subhanallah. Wah kerja milunin proyek rong bulan. Wah ya hitung bayaran mandor ya kabur. Makanya keyakinan doa datang Allah Subhanahu wa taala ditandur datang kehidupan kula lan panjenengan sami. Maka nalikane kula lan panjenengan sami kanda perjalananane Kanjeng Nabi Masjidil Haram Masjidil Aqsa semana adoe dalam jangka waktu sawengi beli tutuk sawengine tapi tercapai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wassalam. Nalikan yang ngandel ning kekuasaane Gusti Allah beli aneh, beli keder, pasti ngandele, pasti yakine. Alhamdulillah. Sebenarnya kanda Isra Mi'raj wis beli perlu kanda wis ngandel kabeh. Ya toli weruh kabeh. Hasil Isra Mi'raj ku apa? Ya anu ja kang salat ribang waktu, dilakoni ta beli. Lah ya empu. Hasilnya weruh, ya hasilnya kan weruh. Ngajung Nabi ngadep datang Allah Subhanahu wa taala Masjidil Haram Masjidil Aqsa nanjak ning langit pertama ketemu karo Nabiullah Adam alaihi salam kon ning langit keloro ketemu karo Nabi Yusuf langit ketelu kepapat ketemu karo para nabi nabi alhamdulillah lho paham hafal kabeh critane wong kene mah alhamdulillah dilakoni yambu dilakoni tablini mah enggak iya hasilnya ya waruh aja kang oli aku sholat kang limang waktu kabeh wong Islam kukudung lakoni sholat limang waktu alhamdulillah waruh waruh ngerti ngerti paham paham ngelakoni yang jujur yang wong kini iya ceplok belinya kok raih sini-sinan iya beli aja kang iya lalala makan ini perjalanan semono dahsyate perjalanan semono adoe apa tujuannya ndak dekaken gula lan panjenengan sami kongkon ngandel kongkon yakin kongkon percaya maring Allah Subhanahu wa taala dipaih oleh-oleh singkana apa rupane sholat kang limang waktu supaya apa supaya uripe adem supaya uripe tentrem supaya uripe selamat dunia sampai akhirat. Gusti Allah ngerti kita durung bisa membagiakan waktu maka dibagi ning Allah Subhanahu wa taala karena ngerjakaken salat limang waktu esok wong Islam kudu pada tangi sadurunge srengenge metu. Kenapa nglakoni salat subuh? Alhamdulillah. Ya sing subuh, sing beli ya beli. Ya. Berarti pergerakan kehidupan ekonomi umat Islam dimulai sebelum matahari itu terbit. Wong Islam wis pada tangi, wis adus, wis banyu wudu, ngadep dateng arsane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Prakat salat subuh ya lo sing dagang-dagang, sing ngojek, ngojek, sing mengsawah, mengsawah. Berarti pergerakan ekonomi umat Islam bergerak sebelum matahari itu terbit. Hebat beli. Hebat Islam emang. Wong Islam yang tersubuh turu maning. Islam, Islam hebat. Pergerakan kehidupan sebelum matahari itu terbit. Kapan mandege? Ketika azan zuhur itu berkumandang. Off mandeg. Dan menggawe singawit. Esok lirena. Dan pegel. Ngadepa karo Allah Subhanahu
wa ta'ala menjadikan diri kita manusia kembali. Kongkon banyu wudu ngilangakan keringat, ngilangakan pegel, terus ngadep datang arsan yang Allah subhanahu wa ta'ala. Usalli fardu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati ada'an lillahi Allahu Akbar. Pragat dhuhr tutukna pegawaiane. Terus sing terep-terep, ya kan sing ngojek, ngojek. Kapan mandege? Begitu azan asar itu berkumandang mandega. Lirena. Menggawe sing awit awan sampai tekan sore, ngadep karo Gusti Allah. Pragat sorat asar, alat-alat dibungkusi, balik ning omah, kumpul bareng keluarga. Begitu adzan maghrib berkumandang, giring anak putu mangkat meng musala, meng masjid. Iya kan, nglakoni salat maghrib. Alhamdulillah. Ya iya cekang ning kene gak pada bae jam kono mbak sore aku bocah kok kongkon ning tajuk kabeh. Alhamdulillah. Bocae mah yembu sing tuane mah. Mesti bakal wayah maghrib mah kenceng. Maghrib, maghrib, balik, balik, balik. Ngaji, ngaji, ngaji. Anak kutu nek kongkon bubar kabeh dhewe kendengak nonton TV. Ana ning kene sing mekonen. Endah bari krungu tuman manusa kaya konen. Wari anak kutu nek kongkon mangkat dhewe ke ora iya ora. Ampu. Iya tadi, iya tadi dilengahkan nih wak kayak kendang sandiwara. Maksudnya aja kang, waduh kendang sandiwara. Hari sing cilik mepatin jerengukan, kok sing gede menggeleleng wak. Eh kendang wak, anda kendang kita kikin ke. Punten, punten kinki lagi kanda. Kendang, kendang sandiwara, kendang wayang sing cilik mepatin jerenguk, sing gede menggeleleng wak. Isi kendang kaki. Lelele makan ini seru bae, bapak ke kendang cilik mayong wong kendang dodok sing ditabu, sing ditepak kuning duur taning sor ning duur platok maning platok ke sing duuran, tapi bapak kendang sing leleng sing ditepak kuning sor taning duur ning sore ditepak ning duure ditepak sor duur bakal leleng bae mah seru bae kendang sing kene ditabu sing kene ne ditabu ya kendang gini wak kita mah ya iya wis karuan BLT beli kebagian jaga teh corona dagangan angel tenda beli mangkat-mangkat sound system beli miang-miang BLT beli kebagian apa beli tepakan sordur gini kendang wak anda kendang punten kita mah gini iya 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 bokat singkaya kendang ya bu kita mah yang lagi kanda kendang. Ya tapi kendang aja kang kulit. Jadi memang si ngawit pengen gak kulit. Ya tapi senajana kulit bakal ngembuli ning perkara kang mulia. Kulit bisa dadi mulia. Wah. Si ngarane kulit dikeroka kaya ngapa gangger mampu. Ngibatan. Arep kulit wedus, arep kulit kebo, arep kulit sapi dikerok, dipepe, masih mampu beli. Mampu ki yang ngambunge. Mangsa kiyeng ngayong mambo kulit tapi maaf ketika kulit mau kembul karo perkara kang mulia maksudnya aja kan kulit kembul karo Al-Quran kulit dadi sampule Al-Quran diambung beli diambung beli diambung bagina kulit kenang apa? Karena ngembule karo Quran ngembule karo perkara kang mulia ini kemungus karuan kulit ngembule karo kendang itu tampak tinggal dina. Maksudnya aja kang almaru yuhsyaru ma'aman ahabba manusa benjang dikumpulakan karo kang disenengi senenge ning ustad senenge karo kiai maka bakal dikumpulakan karo para kiai manusa senenge karo perkara kang mulia maka bakal dadi kegawa mulia sekalipun beli bisa ngaji sekalipun beli lok mondok tapi ngembule ning jamiahan sekalipun krikil bakal ngembule karo kacang ijo maka regane rega kacang ijo rungokil krikil ya krikil kan regane pira segegem ana regane beli langka tapi bakal ngembule karo kacang ijo pira regane maka kacang ijo ne 30 krikile 30 kil krikil ngembula sakane
Roh krikile ngembule karo kacang ijo, krikile ngembule karo kacang kedele, kedelai rega 50.000, krikile ga 50.000. Kenapa? Karena ngembule karo perkara kang mulia, wong goblok beli ngerti apa-apa, sekolah beli, mondok beli. Tapi bahkan aja miahan geruduk bae sing penting miang je kita. Nah ya iya kader krikil memang sakongkonang waca, paling sing waca mah kacang ijo, kacang kedele. Iya beli. Nah iya diundang Pak Dewan Markabanan ya kok bengi ngumaya kita kerutuk mangkat jam iya kacang ijo nebae tak kerikile kedek kerikile kedek gua. Nah iya tekang Pak Dewan tekang ngumaya kan ayo jemangka Markabanan dibuka ilah hadrati siapa sih mimpin kacang ijo kacang kedele kerikil kocok nengok ya beli kerikil kerikil. Alhamdulillah geser prakat Al-Fatihah mulai diwaca ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim kacang ijo kiwa krikile ya menang pas iya. Ayo geser ngali abtadi'ul imla'a bismidzatil aliyah kacang ijo krikil pojok Allah nusadira faydal barakati ala ma'ana lahu wa awlah Allah krikil ya kiwa mungsa Allah-Allah emuni. Tapi begitu prakat marhabanan kiai ning waca donga gruduk Pak Dewan ngetokna jabur ngetokna wedang sing waca berjanji muni ne anteng ya segelas krikil pojok rongokil krikil pada bae segelas ya kaduk wayahe alasan mangan ya sing waca berjanji sebuntel krikil malah loro ilok. Kadang-kadang kerikil si ngolia lo kenapa? Yari kacang hijau kan sering markabanan wah ya anu nih ayo jeriko jadi bagihi jora yakin gedang poteli gedang dibeli yang sering markabanan sering mangan gedang bosan beli bosan terus gak beli jelas kita mah serok kerikil gedang bini dodolo-dolo ismini iya. Nah, iya kacang hijau balik nyangking si jika kerikil maki betangan kicangkingan iya kenal ya karena kerikilnya gelem ngembul karo kacang hijau nah makane makane dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami ketika Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki kulak lan panjenengan sami untuk menjadi orang yang baik pertama kali yang dibuka apa kaligane seneng ngaji kaligane seneng jamiah an awite ora bisa apa-apa orang ngerti apa apa begitu melu jamiah an alhamdulillah ketemu nek karo Pak Dewan diwuruki anak bakae suku dungendi waya awan ning ngendi waya sore ning ngendi akhirnya ketemu kabeh anak waya suka aja ngamprak bae iya kan kudu ana ning sekolah an waya beduk kudu ana ning madrasah waya asar kudu ana ning musola waya maghrib kudu ana ning musola waya bengi kudu ana ning ning umah akhirnya oh iya weruh waktu neng ana dari mana dari titik waktu neng sholat esok subuh awan zuhur sore asar maghrib terus isya pragat sholat isya balik ning umah kumpul bareng keluarga istirahat kenapa suki kini menggawe maning semono enak waktu diatur ning Gusti Allah ngatur dewek pada subuh kliwat awanan setengah wolu Allah wakbar ku mepe kunut tiga wong-wong mau soli fardu subhi rakaat ini mustaqbilal kiblat di imaman bareng kuno yang awan usoli fardu subhi rakaat ini kawanan nah ya iya bakal subuhnya kawanan menggawene ketriwal-triwal ketinggalan karo wong
Uang wis pada ngunjal dika nembe ngarit. Uang wis mulai ngerabak dika nembe unjal-unjal. Wah ya yasar uang wis pada prakat dika medurung prakat. Wah ya berabatan masih ngerong-ngong bay subhanallah. Wah si melarang-larang bebakawa ya anadan mantep. Maksudnya jakang serok delengan ning jagat subang kebon danas. Tanggapan sing larang-larang bakadan kimandep. Wah ya beli anggap sandiwara bina remaja Susi Arjeti Dian Anik Lingga Buana wakin lagi rame-rame perang maju Paman Cinggo serbu serbu masjid Allahu Akbar mandek beli sandiwara mandek langsung pirsawan yang budiman. Dengan terdengarnya kumandang sholat asar kami, segenap kru sandiwara bina remaja menghentikan pentas kami sejenak untuk menghormati adzan asar. Mandek beli sandiwara. Sandiwara mandek. Iki sing grabak ngeratak bay. Ora mandek-mandek aja. Malah dijawil dieling akan adan jika adan enda jepak gawainya ustad sukan maka ana-ana nih kini si mokonon enda bari kerungur yang mah ceng rada mandek gaka baka wayatan ku udah ya iya kuno osu wayatan gerak sandiwara mandek gua nah ya iya berhenti sedenak untuk menghormati adan asar ya dapun dalange. Empuh, mau beli-beli-beli pribadi dika mah aduh, dika empuh dika mah beli ciuman yakin kanan wah dalang sing sembahyang keningan nah iya beli-beli pribadi kaya warwi kaman yang dika nih nah ya iya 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 sing bayang sing beli ya beli iya iya dika nih bema konon cik halo halo. Yo baru ya baru kabe percaya. Titenana bulan maning mancing Ramadan. Alhamdulillah kin wis mancing bulan Syakban bulan ngarep berarti Ramadan. Masyarakat kene puasa kabe. Alhamdulillah. Ya sing puasa sing beli ya beli. Ya dadi priben ya sing priben maning anane model mah kaya konon. Ya terus ya kang masa kudu dipateni kan dileng nabi semati-matine dewek. Itu ya kita nih ajar rewel kun kari didongakakan bayi muga-mugia oli hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala aja ganas-ganas temen dati manusia ya wong Islam kudu sembahyang kudu puasa kudu zakat beli kena tukaran beli kena kakek kun masyarakat dati nabi mohon gak bakal wong Islam ngelam nyung sebewi sebat zaman sekin gelem ngelakoni sholat limang waktu bega alhamdulillah gelem puasa bega alhamdulillah hari jejek-jejek teman mah nabi arane kah ndi kamu wis karuan mekon ya iya cokang ning kene mah baka pengajian ku rame sing tekan ya organ gak rame ora halo iya katur wong kin kini tim pengajian ya wong kin organ ya wong kin iya tapi kan alhamdulillah wong kene wis cerdas begitu pengajian alhamdulillah sing wadon tekang go kudung kabeh alhamdulillah yang wis paham cerdas dikak ya makat ngajen ah kudungan ngore duwe kudung benyelang dikit dalan wan jenyelang kudungnya jarak pengajian segitu waruannya paham wa ngo kudungnya go sejen ora betah dikak ngore biasa kudungan ngo kudung terus karuan jagate makanan go kukur gue kudungnya ke parang biring parang terus ketangar bewa kudung oli nyelang mah. Ya alhamdulillah. Lho berarti kan kita wis cerdas. Waya pengajian nganggone ngudung. Siapa tahu waya organen ya sejen maning pakaian. Oh ya itulah bangsa Indone. Lah terus ya kan wis aja ngitungi dosane wong aja ngitungi amal ngibadahe. Wong yo ditung amale kulak lan panjenengan sami dilakoni salate. Sekalipun STMJ maksudnya ya kang ya sholatnya terus maksiatnya jalan bayang tukaran ya beli mantep semoga alhamdulillah wis gelem ngelakoni ibadah maring Allah subhanahu
wa ta'ala pendongane wong tua kula lan panjenengan sami nempel. Ya alhamdulillah ternyata begitu menek kakon kebondanas Islam kabeh. Wah, alhamdulillah cek mau ning data penduduk 99,999% ternyata penduduke Islam wong kene. Alhamdulillah itu menurut data KTP. Ya kan kita berwe Islam tabli kan sing KTP. Adapun bener tabli ini sing penting Islam kita mbah. Alhamdulillah. Waya ngaji-ngaji, waya organan yang nanjak mani. Itu bagaimana? Ya ora bagaimana, ora bagaimana. Nah mereka KTP sing ngitung. Masa kudu kita sing ngitung? Mogel-mogelim. Beratuk kalkulator yang ngitung ingal wong. Jadi jakangnya kita sekedar ngelingakan. Wis wayae. Wayae jika pantes yang gue kudung nah uripe menusa ku tambah dina, tambah minggu, tambah bulan beli tambah nom, tapi tambah tua terus aikunu lah ya iya wah urip ning alam dunia sekelebatan mung sade sade lah jare Kanjeng Nabi kaabiris sabil kaya dene wong nyabrang dalan kaya dene wong kang liren ning sarwiwitan karena pegel kekebut ilang keringete mangkat maning beli kerasa wah lamun di kelas uripe menusa kepirang kelas ya kang mung kelas A kelas B kelas C pragat kelas D mung patang kelas wah kelas A, kayak kelas A masih nembe lahir, masih cilik, masih nom, berarti kelas A. Kenapa A? Karena awalnya masih AKB, lamun mata ya masih awas, iya kan? Kupingnya masih awas, iya kan? Ya, raine masih ayu, awake atos barange. Wis pokoke adik kamu ngrodot bayongan, orang lem-lem macan. Iya, berarti kun golongan kelas rada tua manjing golongan kelas B dan matanya wis mulai rada bureng kupingnya ya rada budak gigirnya ya gampang bengkok boyok uyue beser berarti kinki manjing golongan kelas B tua maning berarti golongan C mangane wis mulai camat cimit ngelakunya ya canggang enggeng, uyuwe gak ceret-ceret cerok di tenana lah ya iya berarti kunku golongan kelas C mentoge ya kader mentoge menusa kelas D maksudnya ya wis tinggal kari diduduk diurugi dietek-etek prakat makane persiapakan awake kulak lan panjenengan sami wong tua kulak lan panjenengan sami sering dawo sangu mati dudu beras dudu pari sangu mati iman Islam kang manjing bagaimana membina iman Islam ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami salate ditegakaken beli bisa ngatur waktu diaturaken ning Gusti Allah sok subuh tangi iya kan zuhur liren lanjut maning asar menggawe maning iya kan pragat asar balik ngumpul ning omah maghrib kumpul ning musola balik ba'da sholat isa lamun sampean nurut adem wa uripe waktu diatur dewek subuh kawanan luhur kriwat asar durung balik maghrib kari pegele bae isa kliwat wis lali menggawean teman-teman kadang-kadang tangi nih sedurunge subuh beli sembahyang subuh udah jam telu wis mangkat menggawe balik-balik jam sanga bengi sampai tekang mati nih lampu nih ngumai dewek beli weru nemangkat lampu masih muru balik lampu wis muru nemangkat jam telu masih muru biar lampu weh baliknya jam sanga wis muru mati nih kapan empu weru setor berah lah ya iya menggawe dodol kaya kitiran subuhnya keliwat zuhure keliwat asare keliwat maghribe keliwat isane keliwat menggawe dodol kaya kitiran mubang buah sugi beli iloken bugalaken halo wuih anan yang kena sing mokonan eh ndak bari kerumuh
Oh, mung gawe mupang bungsong angger kaya konon-konon. Mae makane ngandelak yakinna percaya hatara Allah Subhanahu wa taala. Siapa manusia kang bakal diangkat derajate adalah orang-orang yang beriman di dalam kehidupan. Sok delengen. Wong imane kuat, ilmune kuat, uripe nyante. Menggawene beli pati sasa, katone glang-gleng mangane lawu deng-deng. Tapi bakal wong imane langka, ilmune langka, menggawene dedel kaya kitiran, unjal-unjal engkak-engkuk mangane angger lawu kerupuk. Jangane walu kukuk. Ya? Lah ya, makane. Lu termasuk para nabi-nabi sedurunge Kanjeng Nabi. Kenapa Kanjeng Nabi hebat? Karena pendongane wong tua. Maka gula lan panjenengan sami kang dadi wong tua dongakaken anak priwen dongane iya bakal beli sembahyang arep kapan dongane wajibe wong tua dongakaken anak putune Kanjeng Nabi dadi manusia hebat dadi nabi akhiro zaman dadi imamul anbiya wal mursalin kenapa? Karena dongane kaki buyute siapa? Nabiullah Ibrahim alaihi salam lagi membangun Ka'bah dongang Gusti Allah ya Allah wab'as fihim rasulan Gusti besok payin utusane sampean ning tanah tin akhirnya lahir kanjeng Nabi dongane wong bengen mustajab apa kan didongakaken ning Nabi Allah Ibrahim alaihi salam rabbana inni askantu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal Muharram ya Allah isun ninggalakan anak putu isun ning tanah kang ora cukul apa-apa jare Nabi Ibrahim alaihi salam untuk apa rabbana liyuqimus shalah Gusti dadekaken anak putu kita pada gelem sembahyang Gusti ya liyuqimus shalah awale kongkon salat dikit Nabi Ibrahim terus sawise pada gelem lakoni salat jare Nabi Ibrahim apa waj'al afidatam minan nas Gusti payin panganan saking manusa kang pada teka mene tahwi ilaihim kang pating gruduk teka ning tanah Arab warzuqhum minas samarat payin rezeki bangsane buah-buahan bayangin ini ngarep ora cukul apa-apa njaluk rezekine buah-buahan sing ngendi tekane nung semangka ditandur ning ngarep cukul mboten mboten tapi ana semangka beli ning ngarep semangkane beli cukul tapi ana semangka ning ngarep nandur pelem beli cukul ning ngarep tapi akeh pelem beli ning ngarep subhanallah nandur gedang cukul beli ning ngarep gaong maning gaong wak bakal nantur tapi ini ngarep aki gedang beli subhanallah wak udah ngarep wak satu tiga makin kita kan deket gedang bayangannya udah ngarep ya Allah surah kita kan deket gedang pikirannya aduh tiga mah ini semua kaki gedang lah orang wiwitane langka uwe sapirang ngapa dongane Nabiullah Ibrahim alaihi salam wiwitane langka beli cukul tapi uwe pirang oh, semangka Arab mah bagus wah beli kaya semangka kene wis lembut larang pisan ngomongnya abang dibuka black putih licis kah iya udah semangka Arab jari abang ya abang jari manis ya manis subhanallah wah ya jeruk ya subhanallah kodwe manis apele anggure padahal wiwitane langka tapi uwe sapirang kewalikane kita ningkene wiwitan apa bae ditandur cukul uwe langka ana jakang jare sapa apa ya belum kita uwe gawis dikontrak ning wong belum dikaku halo kontrak ya pirang tahun rong tahun makanya bakal wow ya beli wani medel kuda wis dikontrak di kaki iya nah ya iya sakane warak belum sote ya kepoko murah kencakan yang codot bakal esok metung lah ini belum alhamdulillah tuh di warak belum ki kepoko kencakan yang codot tuh di warak belum ki belum kencakan yang codot tuh di god biasa menek ki barokae
Hei. Barokai Gusti Allah, bawang codot-codot di kamar. Codot mau redui barokah kan? Ye, hari kita menyontohkan codot ku peleme encakaneng. Codot warak pelem encakaneng. Codot dari gede semene barokai. Gusti Allah dudu barokai codot. Juga membarokai codot. Nah iya barokai Gusti Allah sekalipun ya kan pelem wis dikontrakaken tapi kula masih bisa memangan alhamdulillah iku rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Makane parek karo Gusti Allah dak kita menekaken wis dadi wong tua. Wah bengen masih cilik, bengen masih dadi anak. Sekian wis dadi mbok tua. Oi. Wis dadi mbok tua, makane wis aja blaga-blaga uripku. Kita ku ayu, ayu sote bengen. Kita ku bagus, bagus sote bengen. Kin madelengen anake wis gede-gede, putune jarak-jarak. Mbae. Ayo sing lanange dodok iring-iringan ya wis rada pratin. Ngisi wadone gak pada pae, bakal lanange dodok rada nempel ben nyingkang nemono kongkop. Wong rasa megemuyuh kula. Lah ya iya lama makane kula lan panjenengan sami berkaca dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Uripe kita manusia tambah dina beli tambah enom tapi tambah dina tambah tua, tambah minggu, tambah wulan, tambah tahun tua arep mendi. Terus wis wayahe arep kapan? Elinge arep kapan sadare dielingaken banjir bandang sedure wiwitan klapak banyu kiwa tsunami iki wong kepondana sora iya ya ente aja kader gantuh di tsunami iya hajar gempa bumi Cianjur Tasik rumah podong gebruk pada meledak apa sadar wong kene ente kader keblining kini cukup sampai tekang ditekakakan corona ini ngadepan mata ya ora iya gara iya ya saking umure je mati jukun sing umure dawa maji alhamdulillah bersyukur sampean dadi manusia luwian ay luwia kan luwian rong tahun mau di kaki kaya ngapa ora kan zaman semana masjid desuk-esuk krokok innalillahi wa inna ilaihi. Ya kan simpati jerung kuluyan mau beli gini. Alhamdulillah masih diberi kesempatan ning Gusti Allah. Kurang sepirane Gusti Allah. Arep elik beli. Cup ya awas tuh. Mbak ketajuk masih sepi be bungkan ki. Lah ya i lemak i wis wayahe wa arep kapan mandu. Arep kapan elinge, arep kapan sadare jagat saya mene saya. Hancur omongannya wong tua wis dadi bukti kabeh wis dadi kenyataan kabeh ya kan wong bengen kan jong saksenana besok tanah Jawa bakal kalungan wesi ana apa kereta ora ditarik karo jaran perahu bisa mabur ning awang awang masa jokang ya iya maksudnya kalau wih, tanah Jawa kalungan wesi rel sepur wis muter tepung setanah Jawa kiwa singawit Banyuwangi tekang Banten tanah Jawa kalungan ngosi kereta udah ditarik karo jalan ini mobil perahu ngambang nih ngawang-ngawang kapal usaha AO wah dikam orang itu ini apa kader nebak omongannya wong tuaku subhanallah sekalipun duduk Quran duduk hadis ya memang nyatanya penitis omongannya wong tua mah ya kan ana sumur digawe omah nok nang aja ditutup je sumurku bagian ana omah ning kono ke sumure aja ditutup kenapa karena singaran sumurku rejeki kanggo ngangsu seumur-umur bareng wong modern wis ditutup bae kanggo sanyo akhire sumure ditutup nganggone sanyo waya manjing WC mati lampu waya cewok ya melongo
Lah ya iya makane makane kulak lan panjenengan sami. Wong tua kulak lan panjenengan sami ngajarakan, didik, memperkenalkan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Makane kudu kelingan omongane wong tua. Ya apa sih jekang? Wis aja ngelangel sing ana ning tembangan kok omongane wong tua kabeh ora kan jare semak sing gede sabare. Jare semak sing kuat atine, jare semak sing semangat uripe, sebab wong bli tuwe ake rintangane. Jare semane kuat sing gede sabare, sing kuat atine, sing semangat uripe. Maka wong sholat belajaran sabar, ngadep karo Gusti Allah. Jagat lagi repot, sabar, ngadep dikit karo Gusti Allah. Begitu sabar ikut dilatih, adem wa uripe, tutup sabar. Nopongkon sabar, yo ngambane segara be, anak pinggire kang, sabare menusa ku ana wates e. Eh, siapa sing wates si wa bengene ki? Napa kesingarane sabar, ya langka wates e, tutug naning sabare. Kadang-kadang menusa wis bisa sabar, kari sedela maning beli sabar. Ya wis pegel ja kang, ya pegel ya liren. Rumah tangga jadi nggak wicap sampai tekang tua jangan melarat baik. Iya tukaran geger ribut kita kuis pegelat inaku. Iya rumah tangga melarat baik sih nggak wicap sampai tekang duwe putu. Ya tekeguyu beli jadi kau majakan keguyu ya sampian. Nek rumah tangga sih nggak wicap sampai tekang duwe putu melarat baik wis pirang tahun suntik aku. Ya ya kita waktu kawinan ku jerong puluh, kini anak wis gede, anak putu nih. Ya wis oleh je patang puluh tahun. Patang puluh tahun sampean kuat ngelakoni sabar. Karo wong kun mangsa, iya dela maning beli sabar. Iya tadi tutukna dela maning kaderka. Omong mati-mati jadi kamaya. Ya hari mati mah urusannya pangeran kora ya. Nah ya iya ya, tapi kita ku jekang wis pegel jekang dadi wong melarat ya pegel ya sementi dika wis kuat dadi wong melarat sewidak tahun wong kusung sugi-sugi karena pengen keparekar Gusti Allah pengen dadi wali latihan apa? Latihan melarat tua wali sepira sugi belajar ya apa? Belajar melarat beli duwe apa? Apa? Melaku-melaku dadi sampean paling gelis dadi wali melarat singawi cilik yung. Jadi yo suara perlu latihan melarat, wis terlatih dadi wong melaratik kok. Lha berarti ya wis alhamdulillah. Ya tapi wong melarat majekang blenak jare sapane. Ngapa bak wong sugi pasti enak? Durung tentu. Malah bak urusan bahagia masih akeh bahagiane wong melarat tuh. Ning gemuyune anteng bengikin ke melarat biasane Gus. Kadang-kadang sing sugi malah beli bisa gemuyu. Iya? Enggak melamakane wa urusan bahagia laka kaitan karo sugi, laka kaitan karo melarat. Wong sugi nangis bae. Mendi ya Kang yo dolan rumah sakit yo. Ning kelas VIP. Sing manjing kelas VIP ke wong sugi to wong melarat? Wong sugi wa ruangane AC kulkase nyanding. Iya kan? Bidane standby dokter standby maka aji sing dirawat sing niliki rombongane cari ini daring sing biasane ngoyos kah ora begitu kreot lawange assalamualaikum waalaikumsalam ini karo siapa sedekeni sing nangis wakajine ta sing nilikan lengeni tangane wis timpus. Kecolokan ending gini enak sirah nih bagian melarat ke waras. Iya ya. Akhirnya sesambat temak haji anak wis pada balik kabin nih sirah aja balik ya tonggo nana
kita iya jik kader kita ning umalah kapagawian ya kun mabakim nonggo ni kita los ceku jaburan ning kulkas tempo dibuka kriot ana apel ana anggur tu disimangani apel anggur ku kajine tak carini enak ya niya nemakane urusan bahagia enggak ada kaitan kaya atau miskin, sing penting kita bisa ngolah hati, sing penting kita bisa ngolah ning pikiran melarat tak kaya ngapa, tetap tersenyum alhamdulillah. Malah sing ake kemuyune wong melarat, arep turu jam pira belaka sing ngumbangi wong melarat iya ble ya iya wong melarat mangkat pengajian gruduk, tekang kene dodok serep, lap, kelalen umay diurung dikunci, sasa beli wong melarat sasa beli ya selos temen harap nyolong apa malinya tapi serok sing teka wong suki mene kelalen umay durung dikunci sasa beli cok HP telepon rabin eh masih ngenti anu aja masih ning anu Majalengka kitane anake nang ngenti eh pa masih kuliah anak masih kuliah wong wadon masih ning Majalengka dodok ning kene tak balik dikit wah ya teka nguma orea pesenan teka wah mau nela ke uang jadi ditaruhin yang jorotan yang japa akhirnya mene maning beli nonggoni orea bareng pawongan ngaji kape tekang jam rolas orea durung mancing turunin yang japa dan yang jero atis beli dirubung lamuk beli enak kaya konon kok menang aja kanggo ngeneng-ngeneng sing melarat dikit gini orang lah ya iya itu bareng wong melarat subhanallah arep turu waya pelos lah kasing belulihi kari geledak lah pada tumbangin siapa sukiki jemangannya apa ya kun maki yang mangan-mangan beli ya wus lah baka wong suki lah baka wong suki subhanallah wak kudu dicek-cek ya suki kin go klektore kin go solare kin kanggo wong tandure kin kanggo wong ngoyose beli turu-turu makanya melarata baik kan berlali kutika lah ya iya ketika dipertanyakan lo ketika dipertanyakan apakah melaratku dosa orang kan apakah melarat itu adalah noda dudu dadi singarane melaratku dudu noda dudu dosa mung sekedar mbosenaken wak makanya untuk berbahagia enggak perlu kita sugi-sugi kelola atine, kelola pikirane, hidupmu akan bahagia dan Islam sudah dilatih untuk itu beli gableg apa-apa asal krungu suara wong Islam bisa bahagia mongso iya cekang rongokakan suara beja bahagia sok dela maning bulan puasa singawit esok koremangan ora nginung begitu waye sore jagat maghrib ning masjid ana suara Allahu Akbar ana adzan maghrib bahagia beli mung rongokna suaraku alhamdulillah padahal malangkang gue buka ya alhamdulillah kita sudah bisa dilatih berbahagia dengan mendengarkan suara uno pengen bahagia be kudu sarate akeh kudu mae bagus kudu duwe motor kudu kesuwen wah makane jangan terlalu banyak memberikan syarat terhadap kebahagiaan dadi jepriwen urip saanane ngucap alhamdulillah duwe duit alhamdulillah langka duit alhamdulillah duite ilang alhamdulillah di situ anda akan menjadi orang yang bahagia. Kenapa? Karena omongannya dirongokakan ning Gusti Allah. Sebabnya kang, yang jelas setiap sholat kula lan panjenengan sami ngucap sami Allahu liman sami angrongokakan Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Hadir kabeh kersane Gusti Allah duit-duit alhamdulillah langka duit alhamdulillah lamun urip model kaya konon adem wah duwe laki model kaya konon alhamdulillah iya mung bene jekang rabine kita magalak ya mending sing galak daripada gampang senyum ya karo wong lanang sejer iya kan makanya ambil sisi positif pikirannya digeser
Nung dia rabi jo kang nunggu dia rabi mau dilapak jo umbang-umbang boy jo. Kita salah setitik boy tumbang gitu. Iya wajar, ya, bersyukur alhamdulillah. Maka rabine sampian masih ngumbaik nih berarti normal rabi gua. Nah ya iya begitu berasa entok duit entok terus ngumbangi laki nih normal beli. Bersyukur sampian sing dadi wong lanang alhamdulillah ternyata sing tekambin gih waduh normal ternyata. Nggak kuayang sampian duwe rabi beras entok duit entok anak nangis ndaluk belanja terus rabine cengar cengir hati-hati orang normal wadon kaya konon kula nggak karena bakal masih ngumbangi bersyukur alhamdulillah berarti normal wong wadon kita. Kadang-kadang kelemahannya bangsa Indonesia kelemahannya kita kenapa ketika ilmunya terbukti kita ini durung siap. Seruhin ke wong wadon ke bakal ya kan ninteni wong lanang ke lagi melarat mas setia sok raja sugi kakin lewa iya beli iya ya kan ya. Tapi begitu kenyataan mekonon apa sampian bahagia apa nrekep padahal wis diprediksi kan yang sampian iya wong lanang setia sotnya kita lagi ora duwe apa apa manganin dadak luru raja sugi bakal kakin lewa begitu sugi kakin lewa siap beli nerimane padahal ilmu ini dewek kun. Ya termasuk sing lanang weru udah bakal balik orang uli duit rabi sewot ya beli nah iya begitu balik orang uli duit disewot ya wis menengah ada wis anak ilmu ini beli maunek wis diprediksi makinin dan makan-makan ya ketika kulaklan panjangan sami mampu mengelola itu semuanya urip adem. Nah, kita wong lanang ngerasa ora duit-duit terus dumbang ya sekali meneng apa rong ngokakan gak terus nene-nene kayak kono iya ya sing lanangnya teka blados dodok uruk bluk ya ceglawe terus klokop terus lak wadonnya ke blados sodo enak ya karikop mending juga karikop mau karijel cekon. Ya kaya sampean sing dadi wong lanang ya bakal beli ngerasa menggawe ya wis meneng kare rongok nabi kan. Wong sing lanange gengsi, harga diri Kang pira regane dikane gaman. Kusi harga diri kaya karo wong kanak-kanak kadhe rabi dewe. Jur napa wis. Lah maksud e wis aja nutugi amarah nafsu. Ya tapi jek wong wis tetapi-tapian wae sing aran wong wadon ku beli kena salah, kudu bener. Angel nyalakaken wong wadon. Yo yo wong wadon jo ngamuk-ngamuk karena kita nek ora bisa nyukupi ya memang wajibe wong lanang napkahi rabi. Begitu beli bisa napkahi ngamuk ya wis wajar. Siapa sing salah? Ya sing lanang ora bisa napkahi. Iya. Tapi kita wis menggawe aja Kang, kita wis solid duwe penghasilan. Saya sudah bisa mencukupi istri saya. Jangan sombong, jangan belaka. Ngomong bisa nyukupi pirang upai duit. 200.000 jek Kang sedina 200.000 cukup. Kenapa? Rabinirane wong kebon danas. Serok rabine dudu wong kene, beli cukup wae. Aja 200.000, 10 juta sadina, tapi lamun rabine model sahrini pragat ngutuk pas buka. 200.000 cukup sote rabine wong kebon danas ya. Ya bayar 200 gemuyu, 100 ya wis meneng bae. 50 ora ya ora. Embo, 20 ora protes apa meneng bae kepegel ja Kang tukare. Yang sedugal-dugale wadon kebon dana senapsu-napsune karo lakine, yang segaki masih mateng iya. Makane wis ngun bae mati-matine dhewe. Wis ngun bae, ya wis adate unine-unine kaya konon. Nah, ini sampeyan bersyukur kaya daun nembe ika kadir sering ngomong makonun pun mau gengsi sing lanangnya begitu belado sodo enak karijol lanangnya beli terima piring diwalik blok meto kelanti dewek nang sirah arep mangan ngendi duit beli gablek ku duit langka arep tuku ning warung langka duit teh andun ning sedulur orakor wong dugawian langka ndrongop. Ya tadi wis kari meneng apa kerutuk bae mangan endar ngomong apa orang ngomong apa wis biasa orang mengkonengku
enak kari kopwe, kari jelbae, ora weru utang ning ndi mane. Wis hitung-hitung sampean mangan ning warteg rediyane krakak krokok. Daya iya menciptakan kebahagiaan dari mana? Dari hati dan pikiran. Maka kita bisa muter pikiran. Oh ya iya, wis berarti normal rabine kita. Alhamdulillah. Apa maning ya berpikir ini titipane Gusti? Allah subhanallah. Makane wong wadon beli bisa salah. Wis dicukupi jekang, tapi wong wadon masih angger nglawan. Siapa sing salah? Ya sing salah ya lanange. Lah kenapa? Berarti wong lanang beli bisa didik rabi. Oh iya je, ya iya. Tapi kita kuwis tak kuwi didikaken ya Kang, tak titipaken ing kiai, kongkon jamiahan, segala macam tak cukupi, umae cek, mobile cek, dididik ning kiai, tapi wong wadon kita masih angger karepe dhewe, lawan bae, tiktokan bae, mendi-mendi selfie bae. Sing salah siapa? Angger, sing salah wong lanang. Salah leben di je Kang, sampean salah milih rabi. Dene makane kula lan panjenengan sami dalam kehidupan harus sebisa mungkin nglatih ati karo pikiran. Carane aja Kang, salate sing bener. Maka ngucap inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Gusti sembayange kita, ibadahe kita, uripe kita, matine kita. Mangga Gusti pujare sampean. Kadur apa Kang Ana ning ngadepane kula? Kang anak gopakan kula, semua adalah titipanmu. Akhirnya aku menganggap istriku adalah titipane Gusti Allah. Makanya ketika ngamuk, ketika nafsu, ya malah gemuyuk yang sing dideleng makhluke Gusti Allah. Tapi bakon delenge rabi terus meteng-teng bae wa. Weteng ki mulak. Ya. Ya dawu celakut mangan odo kari kepiring diwalik kepra sing wadone kita kebisa kepra mati akhirnya piring tok kabe ya sing lanange metu njojok lawang lubra sing wadone lawang guri pra nutuki nafsu lawange bubrak piringe entok sing rugi sapa. Wah ya dinamaning ya kletak kletok kletak kletok tangganin dengok dangdan apa aja lawang ay bubrak jekana telapuk wini kah uduh kalem belisin kah dipancal dewek didandani. Wah ya lawang wis dadi juga jewang wadon bonceng mendi selasaan bonceng motor tangganin menyapa mendi selasaan tuku piring ya aduh. Karena makanya ketika kita nutuki nafsu, siapa Kang rugi? Duduk tangga, duduk batur. Awake dhewe Kang bakal rugi. Dadi wis ingun bae semati-mati ini. Sampeyan duwe lanang kaya kono wis ingun aja di pospit aja di endrim. Bersyukur, alhamdulillah. Aja ndeleng sekine, delengen lagi nome. Kaya ngapa wong lanang, ora weruh jagat panas, ora weruh jagat. Udan menggawe awan bengi lektor ning tengah-tengah sawah gledek slarak ba slarak. Apa wong lanang takut dengan itu? Tidak. Yang dia pikirkan bagaimana anak dan istriku bisa makan di rumah. Bayangin wa, nyawa jadi taruhan. Kayak sampean wong wadone ku harga anak. Begitu balik alhamdulillah Kang, sampian sing pegel, sampian sing kengelan, kita mah tinggal kari dodok ning umah angsal sepinten duka sepinten kula mengucap alhamdulillah. Mekonan beli wong kene aku dolo tiwas tekelonelo ni juga wong lanang teke boro-boro disambut alhamdulillah. Padahal para kiai sering dawuhaken sapane wong wadon kang lanange balik entes menggawe, lanange balik entes ngibadah, salaman diambung tangane, maka wong wadon maulir kaya dene ngambung Hajarul Aswad. Subhanallah wa, ngambung dewek mana 30 juta wa mangkat. Umroh kah, geboro-boro bisa ngambung dikatakan kana desek-desekan. Bareng kun mah Hajar Aswad nyanding karit salaman diambung. Lirkah ya dene ngambung Hajar Aswad apal maning lakine ireng Aswad temenan wayahku
Nah makanya ketika kita berpikir ya kabeh endeke Gusti Allah, wong wadon kita berarti titipane Gusti Allah, kin lakine kita berarti titipane Gusti. Moga wis kanda titipane Gusti Allah, wis laka blenake laka dugale. Ndeleng wong wadon ngambuk ngumbangi piring dibanting, ngucapi apa alhamdulillah piring sing dibanting, untung dudu anake kita. Akhirnya selalu positif pikirannya. Kita ini yang beli melu banting maning wis entah. Sing kepecah kater piring siji gampang tuku maning. Kuayang lamun anake kita sing dibanting. Iya. Wong wadon jakang njaluk duit bae. Bersyukur njaluk duit ning sampean. Priwen lamun njaluk duit ning lakine wong. Makane berpikirlah positif dalam kehidupan. Wong wadon njaluk duit wajare. Sampean ndeleng wong wadon amuk-amuk bersyukur alhamdulillah. Berarti normal rabi kaya kenen. Tapi kira-kira adem riben jaka. Kira-kira adem jangan anggap itu sebagai istrimu, tapi anggap itu makhluk ya Allah Subhanahu wa taala. Mana begitu wong wadon ngamuk sing dideleng kan makhluk e Gusti Allah. Akhirnya muji Gusti Allah Subhanahu ya Allah, hebat temen sampean gawe makhluk model kaya kenen. Ku si amuk-amuk sing gawe tesuk tekang sore. Sok bayangin lamun gawian sina remek. Umbangi laki sing ngewit esok, laki apa? Orang gelem menggawe, orang gelem mengkaya, serok gawian Cina, ngedrop baterai dia. Kok gak gawiannya Gusti Allah, belintok-entok baterai. Malah tambah sore tambah anteng suara. Iya ngomong wani nyeracat, iki lambek, beli petal-petal. Lamun gawiannya Cina, ki murah gelambekun, serok. Makanya bersyukur ya Allah, alhamdulillah ya Allah, sampean gawe makhluk model kayak kene hebat temen Gusti. Apa bila perlu mau tambah nganggurin masih gawe beli ku sisi kaya kenin. Terus malaikat jawab mung-munge jenggo sira alhamdulillah saya kebagian yang limited edition Gusti. Durung tentu wong sejen mak kuat, kita mak kuat alhamdulillah. Nanti lah kejengkele lah kedunggal sing tak inggu makhluk Gusti Allah wis endah Gusti. Ora apa-apa kita mah seneng dalam makhluk kaya kolam. Oh si lambene bisa kublak-kublak. Nah ya iya, wong bakal wong wadon wis biasa model kaya konon. Alhamdulillah, pegel ngumbangi wong lanang, tak ngentok diajak anda di kau. Iya ora ya? Balik entes ngoyos waya tekang ngumbah jagat udan pepian laka sing ngentasi. Wage cengkang, cak-cak kone di anak entok liwat ya ngetok, enak sira urip kutoko sih. Tinggal kari cor mangan, cor kari mangan. Hari kita mayang ngoyos, ya pak, papian lah kasih ngentasi. Pating jenguk ke bating, kutok lah kasih ngentas-ngentas aja. Iya? Ya. Cerdas-cerdas buat don kene mau. Bisa kanda karwento, karwanya. Anak siraya muripku, tinggal kari tol. Kita mah kasih kengelan payah uripku. Wah yang pedak nih ngumbah buru-buru anak sebab kadar kali colok bela kasih nyolok akan bak kedudu tangan kian anak ninggini si mohon kasih lengkap temen bongke. makanya dilatih kulak lan panjenengan sami belajar kepada kalian Allah Subhanahu wa ta'ala caranya jekangku anak tajuk tinggal karimar sholat berjamaah nalikane kulak lan panjenengan sami gelem nglakoni sholat gelem kepar kalian Allah Subhanahu wa taala yakin mbak ati adem pikiran adem maka menusa atine adem pikirane tentrem penyakit ado wah ana sing ngarane penyakit ku awal-awal sing ati karo pikiran. Masa aja kan serem bae mbak pikirane ruwet atine ruwet mangan-mangan beli ngeli turu-turu beli maka mangane ado turune ado penyakitnya gampang teka. Ya lah ya iya wis karuan karo tangga beli akur bange jejer 20 bang dinane ana bang mingguane ana bang mekare ngemet mani malah kadang-kadang wis ngemet maning ku ngemet maning ning bang sejene ku ngemete kening warung arep konene nagih ning kene ya aja menguah sirah kene. Engko ketemu nining kini baik nyawurku aja wara-wara ning wong lanang ya aja kamu yuk dikane kemana wis aja celingak-celinguk ngelatih ini wong dikane kemana
suwon celungap weruh kita ke menusa-menusane kok. Nda ya iya uripmu ya ruwet diudag-udag. Bang dinan ya masya. Wong kon urip tenange priwen tentem e. Yo kenapa? Karena pikirane kula lan panjenengan sami dudu salat dikit. Nabi, nabi mah pikirane salat dikit. Rabbana liyuqimus shalah. Kok bakal wis salat apa? Ya Allah, sawise anak putu pada gelem salat. Terus faj'al afidatan ya minan minanas payen panganan wong-wong kira-kira pada teka kabeh mengmene tahwi ilaihim kang gawa berbagai macam panganan syarate salate sing bener dikit dudu duit dikit wa mau pikiran ya bakal duite akeh berase ana majak kang sembayang-sembayang aja tenang aja ana tetep pret malah tambah sugi tambah aduh cik. Nah ya iya repot ya kang kita tempo sekian mada dibeli iya iya bakal kanda repot ngalam dunia siapa sih mara repot tekabe gak repot kok kanda repot makubu repot lebih repot tertulis wong tani padewan iya wong dagang terok siapa sih mara repot aja maning sampian sing waras wong edan be repot delengan ngawa-gawa kandek ngalur ngidul ngalur ngidul geletak kene tarik maning balik maning wong edan repot banget tuh sampai tekang saking repot ya ratus-ratus sebutkan makanya sepira repot sempatkan waktu kanggo ngadep maring Allah subhanahu wa ta'ala dongane Nabi Ibrahim Rabbana liyukimus sholat ya Allah dadekakan anak putu kita kipada gelem ngelakoni sholat sawise sholat faj'al afidata minan minan nas dadekakan panganan-panganan singkabe menusa tahwi ilai ya kan kang ditekakakan ning anak putu isun makanya ini ngarap kenang apa makmur-makmur padahal lah ketanduran apa apa sholatnya jejek sholatnya bener wak. Subuh bae wa subuh setengah 6 jam telu wis pada mangkat masjid. Warung ning kene subuh jam setengah 5, jam 8 tangine. Lah maksud e sok delengen ning Arab, delengen ning Madinah. Wa. Subuh jam setengah 6, jam telu pada mangkat. Jam 4 durung mangkat, jangan harap ke bagian masjid paling oli ning emper atuh. Balik. Takon wa kaji los. Ning Madinah subhanallah wah. Zuhur jam 1 jam 10 wis pada miang meng masjid ning kene engko jeda wadan kader masih anak pujian jisira ning kene ya ya apa maning umay parak tajuk kadang-kadang komat gadau butuh ya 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 komat gadau butuh manane wis ruku ketinggalan tapi bahkan ning Mekah ning Madinah subhanallah wah wong pating jerenguk ngenteni waktu sholat berjam-jam subuh setengah 6 jam telu wis tekang kono zuhur jam 1 jam 10 wis ning kono asar jam 4 jam loro wis mangkat ngenteni jenguk barokah uripe lah katanduran semangka tapi pirang-pirang semangka lah katanduran pelem tapi pirang-pirang pelem melarate wong Arab kiwa mobilnya ini ngarep jendol hiji melarate wong kene subhanallah anak kursi doyok ngarep ya kenapa diangkat ya barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala karena kita ne aduh karo Gusti Allah maka ketika kula lan panjenengan sami nyuwun barokah yang Allah subhanahu wa ta'ala belajar kepada kalian Allah subhanahu wa ta'ala maka moga-moga peringatan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami nuju kepada maring Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal wis meneng awak meneng wahu priwene. Ah ya sore-sore priwene kan sing wong teluan be sejam luwi bae kita maning dhewe kan wah. Ya kon mah kurang ya kari ngundang maning orang e lora apa. Ya.
Iya, tetes ya moga-moga ya ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa mbukah alam pikiran kula lan panjenengan sami, mbukah mata ati kula lan panjenengan sami nuju keparak kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kurang langkungnya saking gula nyewun agung ini pun pangapunten bilih wonten kelepatan nata napi kekurangan saking ungkapan gula awal sampai tekang akhir jare basan yang wong kanda kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong Jagapura bokat gula wonten salah lan lepat gula nyewun den pangapuran ge ya kurang langkungnya saking gula sekalian dong makin ge yo monggo gula lan panjenengan sami sarang-sarang nyewun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulil ajwan alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin salamun qawlam min rabbir rahim wa amtazal yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadana bijahi sayyidil burhan innaka ala kulli shay'in qadir wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salam Assalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.